Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'a. Wa ala alihi wa ashabihi alladhina nalu as-sa'adatal haqiqiyata fid dunya wal uqba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamati dzatika fi kulli waqtin wa hin, amma ba'du. Para sesepuh pinisepuh, bapak-bapak, hadirin hadirat ingkang kula hormati. Alhamdulillah dalu menika kula lan panjenengan saged sami-sami ngempal pinarak wonten ing majelis pengaosan menika. Saperlu berusaha ningkataken keimanan, keislaman kula lan panjenengan sedaya. Insyaallah mangke badhe kita waos sesarengan, kita kaji sesarengan kitab Al-Hikam dening Syekh Ibnu Athaillah Sakandari. Ananging kangge pertemuan ingkang pertama menika langkung rumiyin badhe kula aturaken setunggalipun pengantar. Sekranten kitab Al-Hikam menika kenging dipun wastani rekaman laku, rekaman rasa dening ingkang nyusun nggih menika Syekh Ibnu Athaillah. Mila sampun sakpasipun menawi saderengipun perlu wonten setunggalipun pengantar supados mangke menawi sampun dumugi lumebet wonten ing pembahasan kitab Al-Hikam mangke insyaallah mboten kedadosan tumpangsuh pemahaman kula panjenengan sedaya. Pertama ingkang badhe kula aturaken nggih menika ngengingi soal tasawuf secara umum. Nggih menika tasawuf ingkang dipun lampahaken dening para ulama salaf. Menika akhir-akhir kathah ingkang mempertanyakan. Sakjane tasawuf iku sumbere kok sangka Islam apa ora? Kadang-kadang wonten ingkang mencurigai praktek-praktek tasawuf menika niru dhateng agami-agami sanes. Wonten ingkang nuduh praktek tasawuf menika sampun melenceng saking ajaranipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Menika sedaya lumrah. Jalaran barang niku lek edi, barang niku lek apik, niku mesti akeh sing imitasi. Jadi jenengan krungu enten merek napa ngoten nggih, sing terkenal ngoten Gudang Garam umpamane. Lho ngoten niku ditiru bungkuse mon nggih niru ben kaya Gudang Garam. Mungkin enten merek napa mesti enten sing niru lah. Ketika orang meneliti, ketepaan sing diteliti niku sing pas sing imitasi niku terus nyimpulke, oh lek ngono tasawuf niku melenceng. Mergo ketepaan tasawuf sing imitasi. Niku kathah kasus ngoten niku. Mila saking menika perlu sepindah kula panjenengan mempelajari tasawuf niku ngangge napa? Napa tah mempelajari tasawuf niku ngangge kekuatan ilmu dalam arti pengetahuan. Dudu ilmu pangrasa nggih, pengetahuan sing niku biasane ngangge alat pengamatan, observasi, terus enten hipotesa macem-macem. Napa tah ngangge kekuatan batasan-batasan hukum akal. Sing akal niku selalu bertanya-tanya tentang sebab dan akibat. Sing akal niku selalu ingin meneliti dan lalu menyimpulkan. Menggunakan beberapa term bahasane wong sakniki. Napa enten ungkapan-ungkapan, kesimpulan-kesimpulan digabung kesimpulan-kesimpulan akhirnya digabung-gabung jadi kesimpulan akhir napa model ngoten. Contohnya upamane saben wong kuwi mangan. Saben wong niku mangan. Niku data awal. Data kedua, kewan-kewan liyane wong iku ya mangan. Terus disimpulno, lek ngono wong iku padha karo kewan lah. Kesimpulan wong padha karo kewan niki jenenge hasil analisa akal. Menawi bahan awalnya pun melenceng dan cara menyimpulkannya sudah salah, maka kesimpulannya pun terjadi kesimpulan yang salah. Nopo tasawuf niku ajeng dibahas ngangge cara niku. Enten malih kekuatan ketiga sing mungkin serodok pas. Kekuatane menungso niku sak liyane ngerti, sak liyane nyimpul ning nganggo akal, menungso niku nggadah sing jenenge roh. Roh. Roh niku nggih roh nggih. Napa nggih? Istilahnya lek umume nggih akune dhewe-dhewe. Iku lek diarani roh niku dimaknani nyawa. Niku isik diakoni nyawaku, berarti dudu aku. Nggih. Roh niku nggih roh jati diri kemanusiaan. Sing niku seringkali pikantuk semacam pencerahan. Moro-moro rasane ngerti. Contone panjenengan lek diteliti umpamane akal niku takok, mulai kapan sampean ngerti eneke akune sampean? Cobi jenengan angen-angen. Mulai kapan sampean kok kenal sing jenenge aku? Niku mboten iso jawab krana niku isyraq, pencerahan akunya sendiri, tahu tentang aku itu sendiri, dan itu tidak pakai akal. Mergo lek pakai akal mesti lewat penelitian. Golek penelitian ngoten lagi iso nemokne, oh, iki aku lho ngoten. Mane sok-sok pelawak niku sok banyol niku mergo melenceng saka umume wong mikir, malah muni, "Aku ndi aku?" ngono. Lho, ning ndi kupingku lho, tunggale ngoten niku. Niku krana niku sesuatu sing pun isyraq, sing pun jelas, ora usah digoleki wis enek. Aku niku lah. Niku sing nampa pengertian tentang onoe aku niku wau jenenge roh. Ya, prosesnya pakai isyraq utawi ilham. Saterusipun menawi kala wau sampun kita bicara ngenai masalah ilmu, ilmu dalam arti pengetahuan, senes ilmu dudu ilmu jurus, dudu ilmu delapan dewa, senes ilmu niku, maksudnya ilmu niku pengetahuan. Pengetahuan, tahu. Menawi kula panjenengan sedaya pengen nglebeti ilmu tasawuf dalam arti tanda kutip alam tasawuf itu sendiri menggunakan ilmu atau menggunakan pengetahuan, maka yang namanya pengamatan tahu itu sendiri, tahu itu hanya bisa mengamati kulit-kulit dan penampilan bentuk saja. Akhirnya enten sing, nun sewu, kebliduk, tasawuf iku ya lek wong gelem nganggo sarung serodok kumel, klambine nglinting, ambune ora patek wangi, kupluke nyadam abang suwe ora tau ganti, nggih. Sarungan ngisor dengkul. Niku jenenge bentuk penampilan lahir. Terus niku diartek ya iku tasawuf, mesti kebujuk. Ya niku, tasawuf niku duduk niku. Tasawuf niku duduk wong sing nganggo sarung sing elek-elek terus moh numpak sepeda motor mlaku terus. Niku mboten niku tasawuf. Walaupun mungkin nanti ada beberapa suatu keadaan si murid tasawuf itu kadang-kadang karena suatu pelajaran dia harus melakukan hal seperti itu, dan itu tidak selamanya. Mungkin melalui proses itu juga bisa. Tapi bukan itu tasawuf. Nah, niku bahayane ngoten, nek kula jenengan nyimpulne apa-apa mung sekedar delok jarene, kabare, terus niku mengke mesti kebliduk. Kebliduk. Ini ibaratnya mung kaya wong delok ceritane ketoprak nglakokne Sunan Kalijaga dan mergo ndelok ini delok tampilan, tidak delok Sunan Kalijaga. Akhirnya ngertine mung bentuk wadah sing ditampilno pemeran Sunan Kalijaga niku, terus kebliduk. Ya iku lho Sunan Kalijaga. Padahal itu hanya pemeran Sunan Kalijaga. Niku bahayane wong sing mengamati tasawuf ngangge pengetahuan. Lajeng enten malih sing mengamati tasawuf ngangge akal. Artinya akal niku pakai hukum akal, logika, logika. Pakai kias. Damel napa? Hukum-hukum logika untuk menyimpulkan suatu kesimpulan. Mergo nalikane kula panjenengan menggunakan akal untuk memasuki lautan tasawuf yang tak terbatas itu. Kalau kita memasuki taman-taman indahnya tasawuf, lalu kita menggunakan akal yang serba bertanya dan mesti letterlek saklek. Nek iki enek A mesti kesimpulannya B. Nek A gandeng karo B arep muncul jenenge C dan begitu seterusnya. Niku pol-polane pol, kemampuan akal niku hanya mengamati materi lahir, senajan materi lahir niku kenging tinggi bahan awal pemikiran akal niku piyambak. Contohnya niki ana biting siji, ana maneh biting maneh siji. Terus sampean amati, disimpulke biting siji dijejer karo biting siji, kesimpulane biting loro. Niku akhirnya terus dienggo pedoman, senajan bitinge wis gak enek, akal pun mlaku dhewe. Siji ditambah siji mesti loro. Karena napa? Bahan awalnya keng materi. Lah mongko sing jeneng tasawuf itu bahan-bahan yang dipakai pemahamannya bukan material. Tapi langsung niku sesuatu yang gaib. Ya, sesuatu yang gaib, sesuatu sing begitu luas di alam awang-awang ibaratnya ngoten, sing tak terbatas. Niku lek ngangge akal akhirnya mengke cara wong ngoten pengen mengarungi seluruh dirgantara, tapi piyambake namung ngiberno layangan ngoten tok. Napa nggih saged gayuh? Mboten saged. Wong sing wis canggih ngangge napa, Concorde mau iso rutuh nggih. Nggih ta nggih? Pengenane lah ngoten. Pesawat paling canggih Concorde iso kecelakaan. Napa malih niki soal alam di balik alam kemanusiaan itu sendiri yang itu terkait erat dengan nurun nubuwah, cahaya kenabian, alam wahyu, alam gaib, alam inti manusia yang itu sendiri, manusia itu sendiri adalah rahasia Allah Subhanahu wa taala. Lek niku ajeng dipahami nganggo akal, maka yang terjadi adalah penyempitan persoalan manusia itu sendiri. Dan mula saking menika kangge memudahkan dos pundi supados kula panjenengan menika saged memahami tasawuf, ya ampun nganggo alat sing remeh-remeh. Begitu luasnya tasawuf, sing mampu saged ngrasakne tasawuf niku namung manahipun piyambak-piyambak. Mila mangke wonten ing kitab Al-Hikam, insyaallah mangke badhe dipun paringi pinten-pinten penjelasan sing mungkin bertentangan kali kesimpulan akale wong umum. Kesimpulan akale wong umum sing salah niku dudu akale sakjane, tapi bahan sing dienggo nyimpulno niku lho kurang pas. Bahan sing dienggo nyimpulno niku kurang pas. Contone, contoh niki, contoh sing mbok menawi teng pengaosan-pengaosan sanes sering kula aturaken. Contone ngenten. Wong sing usahane sregep niku sing akeh sukses, hasil dadi wong sugih. Enek wujudan jenenge usaha ikhtiar, ana akibat, enek sebab jenenge usaha, ana akibat jenenge sugih. Karena bahan ini ki akal nampa, terus nyimpulno lek ngono muncule sugih kuwi sangka usaha. Krana akal niki namung ngerti niki. Akhirnya sampai teng pundi-pundi niku akal niku terus berperan lan ngampanyekno suasana niki. Nek kowe gak gelem nyambut gawe, gak iso sugih. Nggih ngoten nggih. Sampai lek duwe anak melarat diseneni, lho, kowe ora gelem nyambut gawe. Nah, niki niki pun mboten pas. Sing hubungannya kalih soal tasawuf. Napa? Soalnya tasawuf itu berawal saking pemahaman iman. Sementara iman jelas rukune wonten 6, termasuk sing terakhir niku wabil qadri khairihi wa syarrihi minallah. Ketentuan seluruh kehidupan ini ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sementara pekerjaan, usaha, ikhtiar, ngamal, ibadah itu adalah perintah. Lah, niki sing kadang-kadang krana awale pun mukadimah pun keliru. Antarane nyambut gawe karo sukses niku dianggap saling berakibat. Niki rancu dadi. Lah, terus pundi? Akal iman mengatakan bahwa soal sukses tidak sukses, tekan rezeki niku pandum peparing saking Allah. Titik. Niki bahan awal. Bahan kedua, pekerjaan, amal, tumindak, ikhtiar, ibadah, tumindak ibadah niku perintah. Jadi munculnya benten-benten, muncule pandum niku saking takdir, muncule tumindak niku saking perintah. Niki dhewe-dhewe kabele. Lek niki disambungno konslet. Nalika konslet, orang akan melingkar-lingkar. Akibatnya napa lek wong niku konslet dalam rancuan tatanan iman itu? Akhirnya hidupnya hanya melingkar-lingkar dari satu usaha ke usaha yang lain, dari satu usaha ke usaha yang lain. Akhirnya pol-polane pol oleh-oleh ming namung batas takdir sing diparingi Allah. Mila saking menika, nek kula panjenengan nampi nikmat niku jane mboten krana saking usaha. Mboten saking usaha. Soalnya lek endi-endi usaha kok mesti hasil, niku lek ngono ora enek wong gagal. Ya. Secara kenyataan kan pun salah tadi niku. Tapi ternyata akal niku karena kebujuk dening nafsu sing ngoyo pengen ngrebut takdir niku wau. Kadang-kadang kebliduk niku wau, melingkar-lingkar dari satu titik kerepotan ke kerepotan yang lain. Terus, sementara dia nggak akan dapat rasa tentrem sedikit pun. Mergo napa? Pada hakikatnya nurani, rohani kemanusiaan itu adalah sesuatu yang luas tak terbatas, sementara yang namanya akal itu punya rancangan yang sangat terbatas. Akibatnya malih nalika wong niku, nuwun sewu, kemlelet. Cara wong Blitar kemlelet, cara wong Jombang kemletak. Kemletak. Berusaha untuk membatasi, mengatur perilaku manusia dengan hasil akal, maka yang terjadi adalah benturan-benturan sosial. Mergo wong niku enten malah unen-unen cara Blora, Jawa Tengah, siji silit siji anggit. Angger wong niku duwe pertimbangan sendiri-sendiri. Perilaku orang itu ditentukan oleh kemauannya sendiri-sendiri. Lah, akal itu punya penemuan sendiri-sendiri. Lah, kok ada penemuan akal seseorang ingin mengikat orang lain, pasti terjadi kegagalan. Contohnya, komunisme gagal. Kapitalisme gagal. Dia nota menungsa loh, ke. Lek tujuannya kapitalisme sing ingin menguasai mungkin bisa. Tapi lek ingin menentramkan kehidupan dengan model kapitalisme, sosialisme, itu semua akan gagal. Mergo napa? Manusia itu rahasia Allah. Karena rahasia Allah hanya bisa diselesaikan oleh aturan-aturan Allah itu sendiri. Jadi lek akale menungso kok ingin berusaha untuk mengikat perilaku manusia, niku jenenge akal sing terbatas ingin ngatur sesuatu yang tak terbatas. Tidak mungkin itu bisa selesai. Nah, terus apa hubungannya soal niki kalih tasawuf? Pada dasarnya tasawuf niku adalah mengajak orang untuk tunduk, sujud, membersihkan keinginan-keinginan jenggelek. Gini, penak ngomong ngono. Kok jenggelek niku? Bahasa Indonesia ini jenggelek ini angel niku. Tegese sujud ya sudah sujud. Akalnya sujud kepada Allah. Fisiknya sujud menurut aturan Allah. Perilakunya sujud menurut syariat Allah. Rohaninya sujud menerima seluruh keberadaan Allah. Lah, niku mboten saged dipahami ngangge akal, mboten saged. Wong akal itu hanya hanya mau bertanya dan dijawab. Akal itu hanya taunya sebab dan akibat. Sementara Allah itu bukan sebab dan Allah bukan akibat, tapi Allah itu pembuat sebab dan pembuat akibat. Lha, napa nggih iso? Akal niku ngrasakno teori tasawuf. Ya. Wong kadang-kadang kok teori tasawuf. Akal ini kadang-kadang ngrasakno uripe dhewe bingung. Nuwun sewu, niki nuwun sewu. Jenengan kadang-kadang eleh tau ngalami susah ning ra sebabe. Ini sering lagi. Akal niku akal bertanya-tanya itu. Jane nyapa to aku kok susah iki, nyapa? Duit wis nyekel, bojo nyanding. Bojo wis nyanding, duit wis nyekel, pangkat wis dhuwur. Tapi apa gak susah iki jane? Sing tak susah iki apa? Ya dia agak bingung ya. Karena apa? Itu soal rohani, soal inti kemanusiaan. Mulanya lajeng larinya kadang-kadang lari kepada materi lagi, sehingga terjadi penurunan derajat kemanusiaan. Contohnya nalika piyambake jibeg karo sebabe, mergo wis dadi wong sukses. Asale ndek omahe ning desa. Terus dadi artis, urip ning kota, sembarang kalir keturutan. Mergo honore leh dadi artis niku wis cukup sak cukup-cukupe. Tapi panggah ada yang kurang. Mergo napa? Ora sujud. Karena sujud itu pada akhirnya adalah watak dasar kemanusiaan itu sendiri. Ketika watak dasar itu nggak dilakukan, cara wong, cara wadak ngoten, keju. Ngertos keju nggih? Wong biasanya obah-obah terus gak diobahne niku keju. Nah, saat keju niku lho butuh pelampiasan. Nah, pelampiasan niku kadang-kadang ngeten sing salah terus. Bangsa narkoba, bangsa ekstasi, bangsa mendem, lan sak teruse niku. Niku krana tuntutan jero sing gak keturutan. Jadi aku bisane seneng lek bojoku mesem. Tapi kenyataan dalam rumah tangga dia mesemnya gak metu-metu. Akhirnya dia cari yang lain sing duduk bojo, sing iso mesem. Lah, ternyata wis keturutan mergo duit akeh. Golek meseman-meseman sing model Cina, mesem India, mesem Londo, mesem Indo pamane ngoten. Ternyata kagak gak puas ya, mek ngono-ngono iku tok gitu. Akhirnya dia mencari pelarian sing sakjane aktivitas narkoba, apa psikotropika dan macam-macam lah istilahnya. Niku sakjane ming wong golek pelarian yang salah dalan. Pengen ngilangi akal ning ora mundak dhuwur pangkate, ning malah asor derajate. Mergo napa? Kembali ke materi. Dan hilang akal tapi naik ke wilayah yang lebih tinggi. Lah, itulah sebenarnya tasawuf. Jadi ya nek penake omong. Napa to tasawuf niku? Tasawuf belajar mendem. Tapi mendem Gusti Allah. Mulane sok-sok gerakane wong tasawuf, lek pas salat niku apa maneh? Pun mboten krungu apa-apa, persis kaya wong mendem niku. Lho, niku saestu. Kula niku gadah tangga. Iki asale tukang mendem. Kula apusi setengah. Sampeyan mendem niku ben bengi biayane pinten to, Mas? Ya kathah. Kadang-kadang nggih selangkung ewu mawon kirang. Sampeyan purun kula ajari mendem sing mboten usah bondo. Lah, lupa benten lah pun nek sampean gak percaya, urung-urung wis napa enten ya aku gak nguruki. Sing penting percaya kula dhisik. Ya ampun, tapi aja niat jajal lho. Aja niat jajal. Manut kula mawon. Saya itu akhirnya suatu ketika kula jak teng griya kula, adik kula niku sing kula kengken dialog, mergi adik kula rada nglonjom ngoten lho. Dadi lek omong-omongan mbek wong sing rada nglonjom-nglonjom ngoten enten enten korelasine, enten kecocokane. Lek langsung teng kula tiange sungkan. Akhirnya kula jak, kula wuruki. Coba lah. Sampean jane wong mendem niku persoalannya lak sampean jibeg to, bojo sampean nyeneni terus, sampean gak nyambut gawe. Sumpek to sampean nggih? Lah, sampean pengen gak sumpek? Ya mlayu aja ning donya. Lah, sarane jos pundi? Ayo melu kula. Kula jak teng omah kula. Terus nggih biasa tahlil-tahlil sing biasa dilakoni wong NU niku lho. Sing nggih anu niku mboten kula uruki kawitane, piyambake nggih tau teng langgar cilikane kok nggih. Tau teng Langgar tesih fasih, kula jajal niku maca Fatihah nggih sik fasih, terus sik fasih. Kula ingat terus soal unen-unen. Unen-unen niku sampean manut kula. Tapi soal jero sampean latihan munio Allah, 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 Allah. Pun saestu. Kula getne leh kula tahlilan mboten lima ping 100, mboten ping 200. Pokoke putaran tasbih niku entek kula baleni terus sampai kula dhewe gak ngitung. Lha niku akhirnya piyambake jan gereng-gereng persis kaya wong mendem. Tapi wajahnya jelas. Wajahnya ada semacam pencerahan. Krana napa? Piyambake atine pun dijebol dening nuru zikri. Cahaya zikir. Sing nuwun sewu, kadang-kadang zikir itu diselepelekne kalih wong-wong. Padahal zikir itu pengaruhnya sangat besar sekali. Zikir itu kan namung sesebutan. Sesebutan itu lak jeneng. Lah, jeneng niku penting lho nggih. Cobi, lha upamane enten wong sembarang kalir mau nganggo jeneng kok. Jeneng niku lah milih ya tenanan. Duwe dagangan kudu enek merek sing pas. Kados studio sing ngrekam niki. Nggih. Niki lah golek jeneng ya wis diitung. Mboten sembarang ngawut ngoten kok. Kok radio jenenge Dugel ngono ya ora pantes gitu. Lah, itu sudah. Lah, atik niki sesebutan, sebutan unen-unen. Contohnya upami. Mboten ngandel. Padha-padha barang gak ngerti, sampean dereng tahu bukti. Durung tau roh buktine. Liwat teng pinggir desa ngisor barongan teng sanding bu. Bareng-bareng bocah akeh ngoten. Terus sing sitok iku nyebut, "Demit." Terus pundi reaksi sing muncul? Keplayu, padahal demite gak enek. Nek namung sesebutan mon berpengaruh. Lah, benten lek liwat ngisor barongan bareng-bareng wong akeh terus karo salatullah, salamullah, ora ana apa-apa. Dan ada reaksi riang. Lah, apalagi kalau itu nama Allah. Allah niku penguasa ning penguasa. Allah niku leluhuring luhur-luhuring luhur. Maha, maha dan maha sembarang maha niku Allah. Kok disebut masuk tenggene nur ning tenggene ati niku mesti bereaksi. Lah, tasawuf itu sebenarnya ketika belajar berzikir adalah berusaha untuk mengecap zikir itu. Ketika diajari melakukan ibadah sholat, berusaha untuk merasakan sholat itu. Sudah tidak berpikir lagi tentang salah, sah dan tidak sah. Mergo sah dan tidak sahnya harus dipelajari sak durunge. Sama napa tumo nek wong Allahu Akbar terus buka Taqrib. Iki Allahu Akbarku sah ora kan mboten. Itu sudah ditinggalkan, bukan gak dinggo. Dinggo tapi wis gak jadi beban. Kalau jadi wong belajar sepeda motor, oleh belajar nyetir, ngene napa ngene biro pengajaran apa belajar nyetir niku. Nalika nyekel setir napa buka teori? Ya malah nabrak-nabrak. Teorinya sudah ditinggal karena sudah menyatu dengan dirinya. Maka dia sekarang tinggal mencari jalan yang tepat, haluan sing pas, ben gak tabrakan. Delok rambu-rambu sing pas dan berusaha untuk menikmati perjalanan. Nah, tasawuf itu sendiri menyangkut berbagai macam aspek, mulai aspek metodologi, bagaimana caranya bertasawuf, menyangkut soal letak posisi tasawuf itu di mana di tengah-tengah Islam, menyangkut apa tujuan tasawuf dan seterusnya, niku sangat luas. Sing insya Allah mangke badhe dipun jelasaken wonten ing kitab Al-Hikam mangke pelan-pelan. Tapi sing jelas kula nyuwun dumateng para rawuh lan umum dumateng ingkang mirengaken supados memahami ajaran-ajaran tasawuf itu jangan ditabrakkan lebih dulu dengan kesimpulan-kesimpulan akal secara umum, dileremno dhisik, dirasakno sing tenan, baru insyaallah niku mengke enten labete, enten pengaruh. Nek urung-urung sing enek kok wis kecurigaan akal. Wah, nggak masuk akal. Memang tasawuf itu bukan urusan akal. Walaupun suatu saat akal dijak mikir, tapi pada level tertentu. Tapi tidak satu-satunya alat untuk memahami tasawuf itu pakai akal itu. Malah seringkali akal itu dianggap wis mungkur. Wis mungkur tegese wis mungkur ya kaya wong belajar nyetir niku wau. Ora kok wis nyetir bareng sing nggawa teori mbok bukai lho, mboten, malah nabrak-nabrak to nggih. Jadi kan ben kan diomongi karo sing belajar sepeda. Wong nyepeda kuwi carane pedale dipancal, setire dicekel, awake nggih ngimbangi. Nalika diomongi ngoten lak dereng nyepeda. Sik diomongi. Ya terus jenengan kok nglakokne sepeda urut kaya lek ngomong ini ku malah tiba. Pedale dipancal, kok wis dipancal setire dicekel ya tiba dhisik. Lah, terus pundi? Ya bersepeda, artinya apa? Ilmu tentang ibadah itu ketika masuk ke dalam tasawuf sudah bukan jadi ilmu lagi, tapi sudah menjadi satu kesatuan gerakan ibadah itu sendiri untuk berusaha dirasakan. Dari merasakan ilmu itulah akan muncul ilmu-ilmu baru, akan muncul rasa-rasa baru yang sebelumnya sama sekali nggak pernah dirasakan. Ngoten. Engko lak iso roh carane sepeda ora nyekel setir barang. Eh, kok ya ora tiba lho ngoten. Lagi ngoten. Malah ada sing nekat nganggo BMX niku jempeng ngoten niku kok ya ora tiba. Malah sing pun ahli akrobat niku malah nggawa sepeda roda siji ning dhuwur tampar kok ya ora tiba. Ya niku sedaya mboten mungkin kelakon lek mboten langsung terjun melatih diri masuk ke sana. Jadi tasawuf itu pada hakikatnya adalah totalitas kehidupan sufi memasuki ajaran Islam itu sendiri. Kalau Islam ada tasawuf, ada fikih, ada tauhid, ada ini kan sebenarnya hasil kesimpulan para pemikir ulama-ulama terdahulu. Nah, sementara tasawuf itu berusaha untuk merangkum seluruhnya, untuk diajak kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, notok kepada Allah sesuai dengan dawuhipun Allah, wa inna ila rabbikal muntaha. Sesungguhnya hanya kepada Tuhanmu lah segala sesuatu akan selesai. Jadi lah urung kepada Tuhan ya urung selesai. Enek wong sugih ya kurang sugih. Sugih kurang sugih. Pemenang melarat, ngoten nggih. Sugih kurang sugih, pangkat kurang pangkat, kuasa kurang kuasa. Lah perlu jane wong ku iso aja mati lah, ngoten nggih. Niku mboten barbar. Nah, selesainya itu adalah apabila seluruhnya sudah bisa kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Niku gambaran singkat tentang tasawuf sing insya Allah mangke langkung jelas malih, langkung jembar malih menawi kula panjenengan sampun memasuki tenggene kitab Al-Hikam. Salajengipun wekdalipun ingkang kalih kirang-kirang kinten kirang gangsal 11 menit badhe kula terusaken mengenal Syekh Ibnu Athaillah Sakandari. Sebenarnya kalau wau tasawuf secara singkat, niki kita sampun berusaha mengenal siapa itu Syekh Ibnu Athaillah Sakandari sing kagungan kitab Al-Hikam sing nuwun sewu ora enek wong ahli tasawuf, wong thariqah napa mawon sing mboten kenal jenenge Al-Hikam. Kok terkenal banget niku sakjane sinten? Menika kula waos ringkesan riwayat singkat saking Syekh Ibnu Athaillah Sakandari ingkang julukanipun Tajuddin, kapetik saking kitab Tabaqatus Syadziliyah. Al-Ustadz Al-Imam Qutbul Arifin, Tarjumanul Wasilin, Mursidus Salikin, Munqidul Halikin, Mudhiru Sumusil Ma'arif, wa Mubdi Asraril Lataif, Al-Wasil ilallah wal Muwassil ilaihi Tajuddin. Jadi niku julukan-julukan, titel-titel sing diakoni dening kalangan ahli tasawuf, semua memberi titel kepada Syekh Ibnu Athaillah setunggal Al-Ustad, guru, Al-Imam, panutan, Qutbul Arifin, menjadi pusat orang yang ma'rifat, Tarjumanul Wasilin, orang yang menjadi juru bicaranya orang yang sudah wusul kepada Allah, Mursidus Salikin, pembimbing orang yang mengadakan perjalanan menuju Allah, Munqidul Halikin, orang yang mengentas orang yang keblowok ngelakoni kerusakan, Mudhiru Sumusil Ma'arif, yang berhasil menampakkan matahari pengetahuan rohani, wa Mubdi Asraril Lataif, yang bisa menampilkan rahasia-rahasia lembut rumit yang jarang ulama lain mampu menjelaskannya, yang sudah sampai kepada Allah dan mengantar murid-muridnya juga sampai kepada Allah. Siapa mereka? Dia Tajuddin. Tajuddin itu mahkota agama. Manba'u asraril wasilin, sumber dari seluruh rahasia-rahasia orang yang sudah wusul. Abul Fadl itu kunyah. Orang Arab itu kalau sudah terkenal biasanya ada abunya. Apa namanya, seperti kados sinten, Sayyidina Ali dipun juluki Kanjeng Nabi Abu Turab. Bapak Lebu. Ya, Abu Turab. Dan ini Abul Fadl Sayyidi Ahmad, asma aslinya Ahmad bin Muhammad bin Abdul Karim bin Abdurrahman bin Abdullah bin Ahmad bin Isa bin Al-Husain bin Athaillah Al-Judami. Nasabipun ngantos dugi kabilah Judam, lajeng madhabipun madhab Maliki. As-Sakandari menika nami tempat tinggalipun, keranten panjenenganipun nalika sampun madeg dados kiai niku manggenipun wonten ing Iskandaria, Mesir. Ngoten. Sedane wonten dusun Qarafi. As-sufi haqiqatan, ya mbak, secara hakiki menekuni kesufian, as-syadzili tariqatan, thariqahipun thariqah Syadziliyah, a'jubatu zamanihi. A'jubatu zamanihi itu cara gampangane jadi pengeram-eram nalika dik sijik sugenge, wa nukhbatu asrihi wa awanihi, al-jami' li anwa'il ulum, sing berhasil apa istilahnya, mengumpulkan, merangkum dari berbagai macam ilmu, mulai dari tafsir, hadis, fikih, tasawuf, usul fikih, nahwu, sorof, lan sak macem-maceme sedaya dipun kuasai. Malah dening gurunipun dipun juluki ya, madhabu napa, muftil madhabain. Jadi Syekh Ibnu Athaillah kalih gurune dipun juluki muridku sing iki dadi muftil madhabain. Wong sing iso ngekeki fatwa terhadap madhab loro, niku madhab syariat dan madhab hakikat. Syekh Ibnu Athaillah Sakandari menika selalu berbicara tentang teori-teori jalan-jalan yang dialami oleh ahli tasawuf. Syekh Ibnu Athaillah Sakandari menika ahli ngaji, ahli mauidhah. Cara sakniki nggih kiai sing kathah sanget pengikutipun. Di samping menika panjenenganipun nggih mursyid thariqah Syadziliyah ngantos gurunipun Syekh Abil Abbas Al-Marsi. Syekh Abil Abbas Al-Marsi menika penggantosipun Syekh Abil Hasan Asy-Syadzili. Dados Syekh Ibnu Athaillah Sakandari menika putu murid saking Syekh Abil Hasan Asy-Syadzili. Secara singkat bagi kula aturaken riwayatipun dos pundi seorang Syekh Ibnu Athaillah kok sampai punya wawasan terus tinggalan kitab sing pun berabad-abad ngantos sak menika tesih dikagumi tiyang kathah. Syekh Ibnu Athaillah ngriwayataken dhateng badanipun piyambak kanthi dawuh, suatu ketika Syekh Ibnu Athaillah menika nggadahi semacam napa nggih, persoalan dan konflik antawisipun Syekh Ibnu Athaillah kalih murid-muridipun Abil Abbas Al-Marsi. Dadi nalika semanten Syekh Ibnu Athaillah mun dadi kiai, tapi dereng melok thariqah, penak omong ngoten. Cek kiai syariat dereng melok thariqah. Lajeng suatu ketika piyambak niku semacam nggadah ingkar dhateng praktek-praktek tasawufipun Syekh Abil Abbas Al-Marsi sing dipraktekne murid-muridipun. Jarat mukhasamatun baini wa baina ahadi ashabi Sayyidi Abil Abbas Al-Marsi qabla suhbati lahu. Terjadilah perselisihan pendapat antarane kula kalih salah setunggale muridé Syekh Abil Abbas Al-Marsi saderenge kula berguru dhateng Syekh Abil Abbas Al-Marsi. Akhiripun suatu ketika mentok. Muridipun menika mboten saged jawab dhateng Syekh Ibnu Athaillah. Terus muridé ngeten. Sampeyan mboten usah maido kula. Kula niki murid. Nah, kula niki duwe guru. Sing penak kapan-kapan Anu jenengan derek ngaos teng pengaosane guru kula. Ya ngoten, derek ngaos teng pengaosane guru kula. Akhiripun dipun angen-angen kalih Syekh Ibnu Athaillah. Qultu fi nafsi, aku ngomong ning atiku dhewe, ya bener pancen ya ngono. Mboten niku teng jero ati. Wes lek ngono, daripada aku bantah-bantahan maido-maido perkara sing aku dhewe urung ro datane. Wong jare aku ki kiai ngalim kok ngomongno perkara sing urung jelas. Tak memperjelas persoalan. Cara sakniki tabayun. Memperjelas persoalan, aku tak melok ngaji rono. Mboten. Lek pancen kiai kuwi bener-bener hak apa sing didhawuhne, mesti karo Allah Taala dimunculne tanda-tanda kebenarane. Akhirnya saestu jeneng Syekh Ibnu Athaillah sowan. Mboten sowan, nggih melok ngaji ngoten mawon. Pas teng pengajiane Syekh sinten, Abil Abbas Al-Marsi kala wau. Lajeng mboten. Syekh Ibnu Abbas, Syekh Abil Abbas Al-Marsi niku nalika niku pas nerangne tingkat-tingkat pesulukan. Ngoten, pas nerangne ngoten niku Syekh Abil Abbas Al-Marsi napa nggih nerangne niku sampai panjang lebar pun, sampai napa nggih, cara kanu dipahami wong biasa angel. Mergo diantarane sing didhawuhne ngeten, diantarane niku Syekh Abil Abbas Al-Marsi niku berbicara tentang anfas, tentang kehidupan kedinian seseorang. Nerangaken derajat-derajat suluk dumateng Allah. Nerangaken tentang pengetahuan-pengetahuan, pengalaman-pengalaman sing dilakoni wong suluk. Nerangaken tingkat kedekatane wong suluk dumateng Allah, macem-maceme wong suluk. Sampai panjenenganipun dawuh, sing pertama Islam. Niku jenenge darajatul inqiyad, derajat tunduk dumateng Allah. Terus taat, terus nglakoni syariat. Sing nomor loro iman, yen niku diarani makom makrifat, mengenal hakikat syarak dengan mengerti keharusan-keharusan hamba. Niku lek wong pun tingkat iman. Lajeng sing nomor telu ihsan. Nggih niku suasana orang membuktikan kehadiran Allah Subhanahu wa taala dalam hatinya. Dengan istilah lain, terus saya Abil Abbas, istilah lain kamu bisa berkata, yang pertama Islam itu namanya ibadah, yang kedua iman itu namanya ubudiyah, yang ketiga ihsan itu abudah. Diterangke malih, istilah-istilah sampai pinten-pinten istilah. Ngoten sih. Sing cara wong ngaji sampai blengek. Pinten-pinten istilah. Akhirnya kesimpulanipun Syekh Ibnu Athaillah sing asale jane pun serodok suudzon dhisik niku wau, piyambake terus yakin. Akhirnya kula yakin terus Syekh Ibnu Athaillah bahwa Abil Abbas Al-Marsi ini dapatnya ilmu tidak sekedar dari kitab, tapi langsung dia dapat loberan lautnya ilmu Allah. Nek teko kitab ae aku wis kenal kok, wong aku jago kitab, ibaratnya cara sakniki ngoten. Aku tukang maca kitab, wong aku wis kiai. Ya, tapi ki enek ukapan-ukapan, ukara-ukara sing secara apapun gak kena dibantah, tapi ora enek di kitab. Mesti iki saka Pangeran. Akhirnya dengan begitu sasampunipun ngaos, Syekh Ibnu Athaillah terus ilang suudzone teng Abil Abbas, malah sing enten rasa tresna lan demen. Sing tekane niku dadak. Ngoten, tekane dadak. Bangsa wangsul teng pengajian, dia tidak mampu untuk masuk ke rumah. Kaya-kaya niku ndelok omah niku wis mboten iso. Pokoke kaya-kaya piyambake mlebu omah niku wis ora doyan lah ben apa. Ketolak, atine nolak moh mlebu omah. Terus enten rasa-rasa sing aneh, sing sakjane apa to rasa kuwi niku mboten ngerti. Ngoten, piyambake niku mboten ngerti. Terus piyambake nyepi. Nyepi ndelok langit, akhirnya mboten kuat ngampet. Ngoten. Terus piyambake nyimpulke iki gak iso ngudari lek ora Syekh Abil Abbas Al-Marsi. Akhiripun Syekh Ibnu Athaillah sowan teng Syekh Abil Abbas Marsi menyatakan, "Kula niki kangen dateng jenengan, Syekh. Uhibbuka. Ana wallahi uhibbuka." Akhirnya Syekh Abil Abbas jawab, "Ahabbakallahu kama ahbabtani." Ya, muga-muga Gusti Allah nyenengi sampean kaya oleh sampean demen teng kula. Niku pun kesindir pun. Wong mestine kan assalamualaikum, kok malah petuk ora muni assalamualaikum. Karena napa? Brontone pengen kepanggih Syekh Abil Abbas Al-Marsi. Akhiripun sak sampunipun mekaten, sedaya kawontenan sing dialami Syekh Ibnu Athaillah sedaya dipun pasrahaken dhateng gurune, dipun tuntun dening gurune Syekh Abil Abbas Al-Marsi, sampai Syekh Abil Abbas Al-Marsi nuding, "Temenan, lek bocah nom sing wis pinter dadi kiai iki kok manut aku tenan, tekun, sok ben akhire dek arep dadi muftil madhabain, dek arep nguasani ilmu lahir lan ilmu batin." Nikulah Syekh Ibnu Athaillah sing insyaallah mangke kitabipun Al-Hikam badhe kita pelajari sesarengan wonten ing pertemuan-pertemuan ingkang badhe dateng. Kula kinten cekap semanten rumiyin, monggo kita tutup pengaosan menika kanthi sesarengan maos Al-Fatihah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa tabaraka ala sahabati Rasulillah ajma'in. Alhamdulillah rabbil alamin hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma anfa' ulumana barik ulumana, Allahumma anfa' ulumana barik ulumana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.